Nah, padha mawon. Padha ae. Sing pungkasan niku niki tirtane dipun cangking ngeten. Nggih. Iki pura lho. Dicangking ngeten iki terus kok nggih murine sampeyan ngeten. Nggih. Terus ngeten carane sampeyan arep nesu-nesu. Aduh, Sampeyan arep nesu-nesu. aku nesu karo sapa? Aku nesoni kowe ora mbok bayar. Niku sing syarat ongkos pindah. Sing angka loro niku derek. Ora usah terus. Syaratnya sing angka loro niku napa? Syarat apa? Niku. Tidak wis. Syaratnya sing angka loro. Syaratnya sing angka loro kowe bisa kedungan wahyu dempo. Napa syaratnya napa? Waton sira ngaturke srasran sirahe reci. Jumlah sampai bilang ini rumahnya. Ah, Jojo,